88 008 009. Untuk konfirmasi atau info selengkapnya, hubungi 0813 2969 5359. Bersihkanlah diri dari riba dan gapailah ridhonya. Nabi SAW juga mengatakan ar-riba ithnan au thalathun wa sab'una baban. Dosa riba itu 70 atau 72 atau 73 pintu dosa riba itu. Adnaha, yang paling rendah, misal ayyankihar rajulu ummah, seperti seorang yang menzinai ibunya. Anda ingin membuang uang riba dan bertaubat? Salurkan untuk fakir miskin melalui Baitumal Rabbani dengan cara transfer ke rekening BNI Syariah 0388 008 009. Untuk konfirmasi atau info selengkapnya, hubungi 0813 2969 5359. Bersihkanlah diri dari riba dan gapailah ridhonya. Nabi SAW juga mengatakan ar-riba ithnan au thalathun wa sab'una baban. Dosa riba itu 70 atau 72 atau 73 pintu dosa riba itu. Adnaha, yang paling rendah, misal ayyankihar rajulu ummah, seperti seorang yang menzinai ibunya. Anda ingin membuang uang riba dan bertaubat? Salurkan untuk fakir miskin melalui Baitumal Rabbani dengan cara transfer ke rekening BNI Syariah 0388 008 009. Untuk konfirmasi atau info selengkapnya, Allah wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, nama ba'd. Para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya yang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita saged pepanggihan malih wonten pengaosan rutin basa Jawi sesarengan kalian Bin Abbas TV kalian Niaga TV saben-saben dinten Senin ngantos Kemis ing watawis tabuh 6:30 ngantos jam 7 kirang gangsal menit. Ingkang mugi-mugi menapa ingkang kita aturaken saestu tansah saged ningkataken iman takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala sehingga hanjalari kawilujengan gesang fid dunya wal akhirah. Para bapak, para ibu, para pamirsa ing tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Pilih kesainan gesang manungso wonten ngalam dunya utai wonten alam akhirat menika saestu kedah ada dasar iman ingkang leres. Kandi keimanan tiang kula badhe wilujeng wonten donya akhiratipun, tiang kula badhe tebih saking kasengsaran donya lan akhiratipun. Semantuki kandi keimanan tiang badhe manggih bagya mulya wonten ngalam donya lan badhe mlebet swarga wonten alam akhirat mangke. Hayat saking menika bilih perlu sangat kita ngatosaken babagan masalah keimanan menika. Jalaran keimanan kalau wau kedah ada dasar keyakinan wonten manah
dumateng menapa ingkang dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala dening Rasulipun, ugi kedah kita ikraraken lan kita tindakaken inggih menika kewajiban keimanan. Iman gadai prinsip-prinsip, gadai pokok-pokok ingkang dipun sebat kanthi inggih menika rukun iman. Senajan iman ingkang jangkep, iman ingkang sempurna menika boten namung rukun iman, ananging iman ingkang lengkap ingkang sempurna ugi ngemot cabang-cabang keimanan ingkang jumlahipun langkung saking 73. Pinten-pinten ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW nerangaken masalah prinsip-prinsip keimanan, pokok-pokok keimanan, rukun iman. Kados menapa ingkang Allah Subhanahu wa taala dawuhaken wonten kitab suci Al-Qur'an wonten surat Al-Baqarah, surat ingkang angka kalih ayat 177. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Hakikat kebencian iku mau dudu ngadepake wajahira ana ing arah wetan utawa kulon. Walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir. Ananging hakikat kebencian iku mau sapa wae kang iman marang Allah Subhanahu wa taala, sapa wae kang iman marang dina akhir, wal malaikah lan iman marang para malaikat, wal kitab lan iman marang kitab-kitabing Allah, wan nabiyyin lan iman marang nabi-nabi ning Allah Subhanahu wa taala. Wonten ayat menika Allah Subhanahu wa taala nerangaken bilih hakikat kesainan menika mboten namung tiyang kalawau nalikanipun salat secara lahiriah ngadep wonten kiblat utawi inggih menika ngadep ngilen utawi ngetan uti sanesipun amargi menika secara lahiriah. Ananging hakikat kesainan menika amalan lahiriah kalawau kedah dipun dasari keimanan ingkang fondasi-fondasi iman, prinsip-prinsip iman, pokok-pokok iman, rukun iman inggih menika wonten 6 cacahipun ing antasipun inggih menika iman dumateng Allah Subhanahu wa taala, ugi iman dumateng dinten akhir, iman dumateng para malaikat, iman dumateng kitab-kitab suci lan iman dumateng para nabi-nabi. Semanuki wonten ayat ingkang sanes wonten surat ingkang sami surat Al-Baqarah ayatipun 280 gangsal. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih. Rasul iku wis iman marang apa kang diturunake marang panjenengane saka pangerane. Rasul iku maksudipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampun iman dumateng menapa ingkang dipun turunaken dumateng panjenenganipun maksudipun kitab suci Al-Qur'an. Wal mu'minun semenaga wong-wong iman maksudipun para sahabat-sahabat ing zaman turunipun Al-Qur'an menika, sahabat-sahabat Muhajirin, sahabat-sahabat Ansor ugi beriman kados dene imanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iman dumateng Al-Qur'an.
klebet injih menika tiang-tiang iman ingkang derek merginipun Nabi lan para sahabat-sahabatipun beriman kados dene Nabi lan para sahabat. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kabeh injih menika Nabi Muhammad SAW dan para pendhekipun, para sahabatipun beriman marang Allah, beriman marang para malaikat-malaikate, beriman marang kitab-kitabe, beriman marang para rasule. La nufarriqu baina ahadin min rusulih. Wong-wong iman kuwi padha ngucap kita ora beda-bedakake salah sawijining saka para rasuling Allah Subhanahu wa taala. Wa qalu sami'na wa ata'na. Lan wong iman iku padha ngucap sami'na wa ata'na. Kita mireng, kita taat. Ghufranaka rabbana. Pangapunten paduka Allah ingkang kita suwun. Wa ilaikal masir. Namung dumateng paduka papan wangsul. Kalimat ingkang terakhir wa ilaikal masir, namung dumateng paduka Allah papan wangsul, menika isyarat iman dumateng dinten akhir. Sehingga wonten kalih ayat kala wau Allah Subhanahu wa taala nyebataken injih menika gangsal rukun iman. Wonten iman angka 6 injih menika iman dumateng takdir. Menika dipun sebataken wonten ayat-ayat ingkang sanes, dipun sebataken wonten hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang kathah sanget. Iman dumateng Allah taala menika ngespindahan. Meyakini bilih Allah Subhanahu wa taala ingkang nyiptaaken langit lan bumi lan nyiptaaken sedaya makhluk menika ingkang berhak dipun ibadahi. Mboten wonten ingkang berhak dipun ibadahi saliyanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga iman dumateng Allah kala wau injih menika dipun ikraraken kanthi kalimat la ilaha illallah. Mboten wonten ingkang dipun ibadahi kanthi leres. Mboten wonten ingkang berhak dipun ibadahi kejawi Allah Subhanahu wa taala. Ayat menika gerbang gapura mlebet Islam kanthi ngikraraken syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Semaliki tentu iman dumateng Allah kala wau mengimani dumateng nami-naminipun Allah, dumateng sifat-sifatipun Allah miturut ingkang dipun dawuhaken dening Allah piyambak wonten kitab sucinipun, dipun dawuhaken dening Rasulipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten hadis-hadis ingkang sahih. Lajeng kalih menika iman dumateng para malaikat-malaikat. Bila kita meyakini Allah anggadai malaikat-malaikat, injih menika makhluk-makhlukipun Allah ingkang Allah ciptaaken saking cahaya, ingkang gadhe sifat tansah taat mboten nate maksiat. Ingkang Allah paringi tugas-tugas, Allah paringi pekerjaan-pekerjaan ingkang tansah dipun tindakaken kanthi sae. Lajeng injih menika angka 3 iman dumateng para rasulipun Allah, para nabinipun Allah Subhanahu wa taala. Dumateng kitab-kitabipun Allah. Bila Allah ngutus para nabi, para rasul kinanen kitab suci. Sanajan kita mboten mangertos sedaya nami kitab-kitab sucinipun Allah, kejawi ingkang sampun dipun terangaken kados kitab Taurat. Allah paringaken dumateng Nabi Musa alaihissalam kitab Zabur. Allah paringaken dumateng Nabi Daud alaihissalam kitab Injil. Allah paringaken dumateng Nabi Isa alaihissalam ugi kitab suci Al-Qur'an ingkang Allah paringaken dumateng Nabi Isa alaihissalam. Angka sekawan injih menika iman dumateng para rasul, para nabi utusanipun Allah Subhanahu wa taala.
Bila Allah milih tiang-tiang kawula-kawula hamba-hamba supados nerangaken agaminipun, syariatipun dumateng umatipun. Ingkang sedaya para nabi, para rasul dakwahipun sami tauhid la ilaha illallah. Senajan kanthi syariat ingkang wonten perbedaan, wonten ingkang benten amargi hikmahipun Allah Subhanahu wa taala, amargi bentenipun keadaan, bentenipun wekdal, bentenipun papan lan sanes-sanesipun ingkang Allah Maha mangertosi babagan menika. Lajeng iman dumateng dinten akhir. Iman dumateng dinten akhir. Ingkang wonten surat Al-Baqarah ayat 177 kalau Allah sebataken dipun gandengaken kalian iman dumateng Allah. Man amana billahi wal yaumil akhir. Sapa kang iman marang Allah lan dina akhir. Menika hakikat kesaenan. Wonten ayat 280 gangsal wonten surat Al-Baqarah menika. Allah isyaratkan wonten ing akhir ayat kanthi ucapan wa ilaikal masir. Namung dumateng patukoda Allah papan wangsul. Menika dinten akhir. Kathah wonten ayat Al-Qur'an, wonten hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun gabungaken. Antosipun iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kalian iman dumateng dinten akhir. Amargi iman dumateng Allah Subhanahu wa taala menika isyarat mabda'ul insan, mabda' al-makhluk. Injih menika permulaan menungso, permulaan makhluk wiwitanipun dipun ciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saking boten wonten dados wonten Allah yang nyiptakaken. Wonten iman dumateng dinten akhir menika isyarat papan wangsul. Isyarat bilih sedaya tiyang badhe ngadhep teng salipun Allah Subhanahu wa taala. Badhe nampi piwales miturut tumindakipun piyambak-piyambak. Sehingga menika isyarat injih menika awal penciptaan kalian akhir perjalanan kesang manungsa sowan dumateng Allah taala. Wonten pengadilanipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng mangke wonten swarga wonten neraka miturut tumindakipun tiyang kala. Semanuki wonten ing hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallam nate dipun tangleti dening malaikat Jibril alaihi salam ingkang mimbo-mimbo minangka tiyang Arab Badui ingkang tanglet dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinten-pinten perkawis antawisipun masalah iman. Masalah iman. Malaikat Jibril ingkang mimbo kala wau ngendika, "Ya Muhammad, akhbirni 'anil iman." Hei Muhammad, terangno marang aku apa to iman iku mau. Lajeng Nabi langsung ngendikaken, "Antu'mina billah." Iman iku mau sira iman marang Allah. Wa malaikatihi, sira iman marang para malaikat-malaikate. Wa kutubihi, lan sira iman marang kitab-kitabing Allah. Wal yaumil wa rusulihi, lan sira iman marang para rasuling Allah. Wal yaumil akhir, sira iman marang dina akhir. Lajeng angka 6, wa tu'mina bil qadar, lan sira iman marang takdiring Allah, khairihi wa syarihi, takdir ingkang sae utawa ingkang awon sedaya sanipun Allah Subhanahu wa taala. Takdir ingkang sae utawa ingkang awon ijme dipun tingali saking menapa ingkang dipun alami dening manungsa. Kesehatan takdir ingkang sae, sakit takdir ingkang awon, kayaan takdir ingkang sae miturut manungsa kala, kekurangan kemiskinan takdir ingkang awon miturut manungsa kala. Ananging miturut perbuatanipun Allah taala, miturut hikmahipun Allah Subhanahu wa taala, sedaya takdir menika sae. Selain Allah nggak ada sifat hikmah, Allah nggak ada sifat moho mangertosi, Allah nggak ada sifat moho kasih sayang dumateng kawulanipun. Saking hadis menika jelas lan gamblang pilih rukun iman
pokok-pokok iman, prinsip-prinsip iman wonten agami kita wonten 6 cacahipun kala wau. Ananging iman ingkang sempurna boten namung mandheg wonten ing rukun iman ingkang 6. Ananging ugi ngemot inggih menika bagian-bagian sanes cabang-cabang iman. Kados ingkang dipun dawuhaken dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten hadis ingkang dipun riwayataken dening Imam Muslim. Wonten hadis sangka tigang gangsal saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Pilih Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa situna syu'batan. Iman iku mau ana 73 luwih utawa 63 luwih bagian. Nggih wonten mriki wonten nggih 73 luwih utawa 63 luwih. Ananging kanthi riwayat yang sanes pilih ingkang langkung kiyat riwayatipun inggih menika 7 dosa 3 langkung. Sehingga iman iku mau 73 luwih bagian. Nggih, bagian-bagianipun langkung saking 7 dosa 3. Senajan kala wau rukunipun wonten 6. Fa afdhaluha qaulu la ilaha illallah. Bagian iman kang paling utama, ingkang paling penting, ingkang paling inggil, ingkang paling pokok, qaulu la ilaha illallah. Ucapan la ilaha illallah. Boten wonten ingkang berhak dipun ibadahi saliyane Allah Subhanahu wa taala. Ayat menika pilih kalimat la ilaha illallah menika rukun iman ingkang sepindahan. Menika rukun Islam ingkang sepindahan. Jalaran menika yang paling pokok. Wa adnaha imatatul adzani thariq. Lan bagian iman kang paling cendhek yaiku mau nyingkirake gangguan saka dalan. Wonten mergi mbok menawi kita ningali wonten paku, mbok menawi kita ningali beling, mbok menawi kita ningali inggih menika wonten eri utawi wit ingkang pangipun manglung wonten dalan, utawi wonten sampah-sampah ingkang ganggu wonten dalan, utawi wonten watu-watu ingkang ganggu wonten dalan. Menawi kita iman lajeng nyingkiraken barang ingkang ganggu saking dalan kala wau kan ngipados ridhanipun Allah menika klebet cabang iman, menika klebet amalan iman. Wal haya'u syu'batun minal iman. Lan rasa isin, rasa perkewuh kuwi mau iku mau go cabang saka iman. Inggih menika rasa isin, rasa perkewuh ninggal kewajiban. Isin perkewuh nindakake maksiat. Menika ugi cabang iman. Saking mriki bilih keimanan kula wau mencakup perkataan qaulu la ilaha illallah, ninggal kewajiban, nindakaken kemaksiatan, ugi klebet inggih menika amalan anggota badan ingkang ketingal nyingkiraken gangguan saka dalan. Para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kan di keterangan-keterangan menika kita mangertos bilih iman ingkang miturut bahasa iman kala wartosipun meyakini, mempercayai, mengakui. Semanuki bilih iman kalau mencakup ucapan wonten ing lidah, keyakinan wonten manah, lan tumindak wonten anggota badan, lan wonten pokok-pokokipun rukun ingkang 6, ugi wonten cabang-cabangipun ingkang kathah sanget kala wau. Menawi menika dipun tindakaken saestu badhe milujengaken
dunya lan akhiratipun. Para bapak, para ibu, para pamirsa ingkang tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, saking ayat-ayat bilih iman kalau wau anggadai rukun ingkang 6 cacahipun. Bagian-bagian yang paling penting ini kok 6 cacahipun kalau yang sampun kita aturaken. Lajeng kalih bilih mengingkari salah sungalipun rukun iman. Menapa malih langkung saking setunggal ingkang dipun ingkari menika ateges dadosaken tiyang kala medal saking agami Islam. Dadosaken mlebet ing kekafiran lan badhe langgeng wonten nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Angka 3 bilih iman kala wau anggadai bagian-bagian cabang-cabang ingkang kathah sanget langkung saking 7 dosa 3. Ingkang bagian-bagian kalau wonten ingkang magepokan kalian manah, wonten ingkang magepokan kalian lidah, lisan, ugi wonten ingkang magepokan kalian anggota badan ingkang sedaya menika dipun tuntunaken wonten ing Al-Qur'anul Karim utawi hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajipun angka sekawan bilih sedaya kesainan-kesainan secara lahiriah menawi dipun landes boten dipun landesi keimanan, boten wonten keimanan kesainan kula badhe muspra wonten sanipun Allah Subhanahu wa taala. Jalaran iman kula wau klebet syarat dipun taminipun amal wonten akhirat mangke. Ingkang pungkasan angka gangsal pilih kita kedah memahami masalah iman kanisai sehingga dadosaken kalujengan gesang kita donya lan akhirat kita. Para bapak, para ibu, para pamirsa sing tansah rahmati dening Allah taala, menika kita aturaken mugi saged manfaati kangge kawula ingkang matur khususipun sumrambah para bapak, para ibu ingkang tansah dipun berkahi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.